datang kena lho Pak, nak pakai barang lho. Itu piye lah wong serandok ku mbok ajani. Lemna kok celo ala. Gedean iki. Iki durene pol ndalek, Ndak. Iki ijo kok jero. Gak bener iki. Iki kok ijo iki. Kayak telo nih rasanya. Apa ya? Kenapa itu ya? Makin gir kali kok kayak Mbak Jinan ya? Ceblok. Kayak mantela ya. Udah nih.